Iki ana sambung rapete karo temantenan, mergo Anjasmara. Nggih. Ari mami tindak pundi Bu Lurah? Sampun kebelet. Nggih. Anu, kuwi keri-keri iki mbaseri ana. Ngoten to. Peyek kesoan juruk, Lis. Apa kuwi, Mas? Bu Lurah pengen pipis. Loh, oh kok Masa ya arep nguyuh ngono. Loh. Layon Rini Klintu Pak. Apa? Probolinggo. Oh, Probolinggo. Panjenengan kok ke Probo rininen. Mbak aku rong bengi iki awar dhek iki mangkah ke Probonen wae. Seneng lek wewek iki lho. Wewek niku napa? Wewek iki rada gedhi dek ana irenge. Wah, jan wis. Oh, nek gedhi ireng niku wewek. Lah nek cilik ireng niku napa? Cilik ireng. Nggih. Nyelintis. Kula kinten nek wiwi. Duh. Perang tanding wuru napa huru Pak? Wuru. Uru. Hah? Uru. Perang tanding Uru Besma. uru lah uru ya apa ya? Ngerti ku udu. Oh kok udu niku klothok. Heeh. Uru Besma. Karya mukti wong ayu pun kakang pamit lastra. Tembange kepelut dikancani karo anak wedok Mita Mita. uga Mbak Punjung Punjung. karo Mbak Lilis Karnali. Lilis. Kaya ngapa? Ayo, Ya. Iki jogete sing tipis-tipis digarap sing kepenak aja ngantek seru-seru ya, Nak. Nggih, Pak. Tipis-tipis Mbak Lilis. Heeh. Ya. Yo, kaya ngapa? Langgam riyen iki, Pak. Langgam dhisik. Kepelut dados.